Kanjeng Nabi dawuh wonten setunggalipun hadis ingkang diikhraj kalih Imam Tabrani an Abi Sa'id. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, innallaha kataba alaikumul jum'ata fi maqami hadza. Temen Gusti Allah niku majibaken ing atase sira kabeh salat Jumat. Ing dalem panggonan ingsun ya iki panggonan. Ing dalem wektu ingsun ya iki wektu. Ing dalem ulan ingsun ya iki ulan, ing dalem taun ingsun ya iki taun. Diwajibno sampai winjing dinten kiamat. Sapa wong ninggalno Jumat tanpa udzur sertane imam ingkang adil utawa imam ingkang lacut, mongko fala jam'alahu syamluhu. Apa sing diwengku dhek niku mboten saged dikumpulke, artine dosa ora kecathet, ganjaran kaya ora kecathet. Maksudnya ora sempurna. Terus uripe mboten dibarokai, salate mboten dianggep, hajine mboten dianggep, kebagusane ning wong tuane ora dianggep, sedekah nggih mboten dianggep. Niki dosa ninggalno salat Jumat. Fi maqami hadza niku maksude ketika Kanjeng Nabi menyampaikan diwajibkannya salat Jumat niki panggene ketika Kanjeng Nabi sampun hijrah teng Madinah. Teng pundi Kanjeng Nabi? Teng Madinah. Dadi nalikane teng Mekah niki dereng enten kewajiban nglampahi salat Jumat. Dadi Kanjeng Nabi diwajibne salat Jumat niku sak umate niku nalikane tahun pertama Hijriah. Tahun pertama hijrah Kanjeng Nabi. Berarti fi maqami hadza, fi saati hadza, fi ami hadza niku kejadian tanggal tahun pertama saka hijrah Kanjeng Nabi. Kenging napa kok ngoten? Soale nalikane teng Madinah, walaupun baru tahun pertama Kanjeng Nabi hijrah, niku ingkang nderekke pun kathah. Terus tiang Islam sampun kuat, tidak lagi menjadi minoritas. Tapi teng Madinah langsung menjadi apa? Mayoritas. Maksud jumlahe kathah. Kenging napa kok teng Mekah niku tidak diwajibkan sholat Jumat nalikane teng Mekah? Karena nalikane teng Mekah tasik minoritas. Wong Islam mawon umpami konangan Islami dipeloro delik-delik. Makanya ketika nglakoni sholat Jumat ya tambah bar konangan kabeh. Ya niki teng Madinah pun kuat. Mulane terus digawe dalil Imam Syafi'i nek Jumatan niku kudu dilakoni wong nek wis jumlahe akeh. Lah jumlah akeh niku nek cara Imam Syafi'i ya 40. Pinten? 40. Nah, tapi nek saliyane Imam Syafi'i yo ora wong 7 lah ya salat Jumat nggih angsal. Umpama tengah alas. Wong 7 tok ngoten niku salat Jumat angsal. Ya nek ning sing imami, ning sing khutbah, ning sing azan. Kok petugasnya 3 makmume 4. Tapi nek cara kula jenengan nggih mboten tatak. Cara 7 yo alus salat napa? Zuhur. Wong dereng kuat, dereng kathah jumlahe. Pun kula lajengaken. Dados tiyang ingkang ninggalno salat Jumat kanthi mboten enten udzur, maksudnya jarak angas, mongko salate mboten dianggep sempurna, hajine mboten dianggep sempurna, bagusi wong tuane mboten dianggep sempurna, sedekahe mboten dianggep napa sempurna. Perkara napa? Perkara ninggalno salat Jumat kanthi jarak. Tapi sakniki mboten usum nggih wong ngaku ora Jumatan, aku wis bar Jumatan ing Mekah ora usum nggih. Cara sakniki niku tiyang pun sami ngertos Mekah wis ora kena dibodhoni. Mbah kok gak salat Jumat, Mbah, aku wis bar salat Jumatan ing Mekah. Lah ya wong Mekah karo Indonesia kacake 4 jam. Nggih to 4 jam. 4 jam. Umpami ngriki niku jam 1 utawa Jumatan jam pinten? Jam 12. Berarti 12, 11, 10, 9, 8. Kacek 4 jam. Jadi 9, 10, 11, 12. Umpami ngriki jam 12, Mekah lagi jam 9, jam 8. Antara jam 8 sampai jam 9 niku. Mulane kok ana wong ngaku, aku wis bar salat Jumat ing Mekah. Ya bodhone wong Mekah urung Jumatan lho, Bang. Wong lagi jam 9 kok. Kene Jumatan, Mekah lagi jam 8. Dhisik mriki napa dhisik mriko? Dhisik mriki, mulane cara kene jam 12, kono ya urung Jumatan.
Imame cek turu Mbak ngoten. Lah ya prasane bareng to piye salat Jumate. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Dawud lan ngetokaken hadis sapa Abu Dawud wal Hakim. An Tariq bin Ziyad saking Tariq bin Syihab. Al Jum'atu tawi Jumat iku hakun hak wajibun kang wajib. Fi kulli muslimin ing dalem saben-saben wong Islam fi jamaatin ing dalem jamaah. Illa ala arbaatin kejaba ora wajib ing atase wong papat. Abdin rupane siji budak mamlukin kang dimiliki, awi mraatin utawa wong wadon, au sabin utawa bocah cilik, au maridin utawa wong kang lara. Kanjeng Nabi dawuh, Jumat iku hak kang wajib. Kanggone sapa? Kanggone wong saben-saben wong lanang sing Islam dilakoni ing dalem jamaah. Makane mboten enten pendapat ulama setunggal mawon sing ngarani Jumatan boleh dilakukan munfarid. Jumatan mboten angsal dilakoni ijen. Salat Jumat kudu dilakoni kanthi salat jamaah. Mboten angsal ijen. Wajib kanggone wong Islam lanang nglakoni salat Jumat kanthi jamaah. Sing ora wajib nglampahi salat Jumat niku namung sekawan. Sinten umpami ninggalno salat Jumat mboten dosa? Setunggal. Budak sing dimiliki. Jenengan iki budak napa tiyang merdeka? Merdeka. Titenane wong merdeka karo budak niku gampang. Jenengan nek nyambut damel dibayar napa mboten? Diparingi dahar napa dibayar? Tambah dibayar kayak dahar barang. Iku tandane wong merdeka. Nek budak niku mergawe tanpa bayar, awake dituku juragane. Sing nomor loro, wong wadon. Jenengan lanang ka wadon? Lanang. Nek lanang berarti salat Jumat. Nek gak pengin salat Jumat kon nganggo rok. Perkara sing oleh ninggalno salat Jumat niku wong wadon. Wong wadon, nek wong lanang wajib salat Jumat. Sing nomor 3 bocah cilik. Bocah cilik sobi sing dereng tamyiz, sing dereng balik. Tapi angsal umpami dijak salat Jumat, angsal selama setunggal mboten ganggu tertib. Nek cara teng pundi-pundi niku didhewekke nggene. Dadi panitia takmir ngoten niku nggawe panitia khusus ngopeni bocah cilik-cilik. Nek ning bocah cilik ngrumpel digenjong, dikek ning cara lantai 2 atau lantai 3, setiap bocah loro ana pendampingi, setiap bocah loro ana pendampingi. Dadi tertib. Utawa langsung wong tuane piyambak dijejeri. Tertib, sing penting mboten rame. Mulane kenging napa wong wadon kok gak salat Jumat? Angsal nek empun Aisyah, angsal niku maksudnya diperbolehkan. Tidak wajib, hanya diperbolehkan nek wis usia mboten haid. Cara saiki sudah telu. Usia wis mboten haid, usia wis tidak menarik lagi. Umpama salat Jumat babar pisan gak ono wong lirik. Nah, umpama ayu-ayu ndang salat Jumat medeni gitu kan. Medeni sing khutbah bareng ya wedi. Kula yakin no. Umpama salat Jumat ndang wong wadon wajib. Khotib sing wedi khotib. Nek wong lanang mbah dituturi piye-piye meneng rane wong gantang wong lanang. Wayah tepak bojone sing khutbah usikum manafsi bitaqwallah monggo saya kalih anak saya karo bojo. Lah kowe kok ora ngoten sing muni bojone dhewe ngoten. Mulane kena apa wong wedok ora wajib salat Jumat, wong wedok ora kena dikhutbahi. Umpama dikhutbahi mesti apa? Bantah. Apa nek sing khutbah bojone dhewe. Mulane wis aku mau khutbah. Apa nek bojone ning ngarep dhewe walah medeni wong. Alhamdulillah kok khutbah niku apa nek ngarani salat Jumat niku sing wajib wong lanang. Umpama mak sampean khutbah terus bojomu wedok ning ngarepmu nyoro sampean tatak apa ora? Sampean tatak apa ora? Apa ning bab bahas nafkah kanggo bojo alah rawane sampean.
Bismillahirrahmanirrahim. Pun wong papat sing ora wajib salat Jumat, setunggal budak, nomor loro wong wadon, nomor telu bocah cilik, nomor papat wong sing sakit, wong sing gerah. Sakit sing masyaqqah. Sakit sing sekirane abot nglakoni salat Jumat. Contohnya ngelu sampai ora iso mlaku. Bagaimana dengan orang yang lumpuh? Pendapatnya Syekh Ihsan Jambes niki, orang yang lumpuh dan tidak bisa berjalan, kalau memang tidak merasakan sakit, tetap diwajibkan selama ada yang menggotong utawa ono kendaraan. Terus sakniki enten kursi roda nggih, enten. Bagaimana dengan orang buta? Wajib selama masih ada yang nuntun. Wa Ahmad wa Muslimun lan ngetokaken hadis sapa Imam Ahmad wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah ta saking Abu Hurairah. Manutawi sapane wong iku tawaddoa wudu sapa man yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Fa ahsana mongko bagusaken sapa man al wudu'a ing wudu. Summa atanuli nekani sapa man al jum'ata ing Jumat. Wastama alan ngrungokaken sapa man ngrungokaken wa ansotalan nengklengaken sapa man ghufira mongko disepuro lahu kedue man apa madosa bainahu ing dalam antarane man wa bainal jum'ati lan ing dalam antarane Jumat al ukhra kang meneh wa ziyadatu salatati ayamin lan nambahi telu pira-pira dina wa man utahe sapane wong iku masalamun dolanan sapa man al hasa ing krikil faqadallahu mongko teman-teman nganggur sapa man. Wonten setunggalipun hadis ingkang dipun ceritakan saking Abu Hurairah, Kanjeng Nabi dawuh, "Man tawaddo'a yaumal jum'ati fa ahsanal wudu'a." Sapa wong wudu ing dalem dina Jumat, maksude krana arep nglakoni salat Jumat. Nuli wuduke niki disempurnakan, sunah-sunahe ya dilakoni, fardu-fardune wudu nggih dilakoni. Summa atal Jum'ata, nuli piyambake berangkat salat Jumat. Wastama wa ansota. Nalikane salat Jumat piyambake nggih mireng khutbah. Piyambake nengklengaken betul-betul mendengarkan khutbah, mboten rame karepe dhewe. Ghufira lahu ma bainahu wa bainal Jum'atil ukhra. Maka tiyang punika dosane antarane Jumat sing dilakoni karo Jumat liyane niku disepuro dening Allah. Terus jek ditambahi 3 dina. Soale wal hasanatu bi asyri amsalihha. Nglakoni kaapian siji niku ditikelno 10 kali tikelan. Lah nek saiki Jumat sampai Jumat lagi 7 to nggih. Berarti cek kurang pira? 3. Mulane dosane disepuro Jumat iki sampai Jumat liyane terus ditambahi 3 dina. Sapa wong Jumatan khutbah kok dolanan kerikil, mongko teman-teman nganggur Jumatane. Maksud dolanan kerikil ngene ya ora kok terus kerikil mbok dolanan. Maksude dolanan apa wae sing nglalekno nek dhek salat Jumat. Mbah ngomong dhewe, mbah uker-uker apa mboten mirengke khutbah. Bapak Ibu pangapunten, nek cara bab maghfirah, wong dosa rung dilakoni kok wis disepuro. Niki rak kula jenengan wudu terus salat Jumat, terus mirengke khutbah kanthi khusyuk. Terus kula jenengan niki salat Jumat. Jumat iki sampai Jumat ngarep ditambahi 3 dina dosane wis disepuro. Lah wong urung nglakoni dosa suwe nek ngono tak nglakoni dosa sing akeh cah aku ngoten. Mboten. Maghfirah, ampunan Allah terhadap dosa yang belum dilakukan niku maksude Gusti Allah bimbing kula jenengan untuk tidak melakukan dosa di hari-hari berikutnya. Allahumma amin. Ora kok terus sampean dosa disepuro sampean mboten. Maksude dosa urung dilakoni wis disepuro, Gusti Allah bimbing kula jenengan ora nglakoni dosa. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Niki kok ya rasa-rasane apa perkara udan apa perkara ngantuk sampean. Hawane tanggal 1 Rejeb nih, hawane tanggal 1 Rejeb. Apa nek bab Jumatan, Masya Allah. Iki ketoke bab gak menguntungkan sama sekali itu gini. Niki bab amal tok, Masya Allah. Wa Ahmad wal Hakim.
Lan ngetokaken hadis sapa Imam Ahmad wal Hakim an Abi Ja'di. Man utawi sapane wong iku tarokan ninggal sapa man salata jumain ing 3 pira-pira Jumatan. Oleh ninggalno mutahawinan hale gegampang. Toba mongko nyatet sapa Allah Gusti Allah. Toba mongko ngelak sapa Allah Gusti Allah ngecap ala qalbihi ing atase man. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ninggalno salat Jumat 3 kali berturut-turut. Piyambake ninggalne salat Jumat ping 3 niku tujuane mutahawinan. Kranten gegampang alah salat Jumat kok ngoten. Lek gak salat Jumat aku titip sampean wae. Niku jenenge mutahawinan. Maka toba Allahu ala qalbihi. Atine karo Gusti Allah niku ditutup. Ditutup niku maksudnya pripun? Dilak niku napa? Siji mboten nampa pitutur. Mboten purun dinasehati. Nek mboten purun nampa pitutur lan mboten purun dinasehati, maka hidayah akan sulit nembus atine. Makanya termasuk ana wong Islam mboten Jumatan niku termasuk minal munafikin, termasuk golongane wong-wong sing munafik. Niki sedaya sampun salat Jumat nggih. Mboten wantun ninggalno estu nggih. Ya alhamdulillah, berarti rasa diterangno nemen-nemen wis dilakoni. Nggih, nek wong wedok-wedok teng mriki nggih salat Jumat napa mboten? Wonten sekedhik nggih wonten sekedhik. Wonten sekedhik. Paling tiyang gampang. Tapi sepuh. Nek menawa rondo nom-nom dilarang. Aja sampai rondo nom salat Jumat nih, enggak ada fitnah. Rondo sepuh-sepuh estu lho nggih wis. Cara wong lirik wis babar pisan ra doyan wis. Umum ora kelambenan lah wis ra doyan ngoten. Iku aman berarti. Iku aman. Aman insyaallah aman. Soale sakniki enten teng kota-kota niku pun mulai wong wedok ayu-ayu ngoten niku salat Jumat. Dan ningali perkembangan akhir-akhir niki Masya Allah, ternyata fitnah niku mboten teng keramaian tok, mboten teng keramaian sing sifate pasar mall mboten. Kadang masjid taklim ngoten niki lanang do wedok ngoten niku yo nek sing ana sing ayu ngoten niku kadang-kadang yo ana fitnah. Mane yo kudu hati-hati. Alhamdulillah nek dereng enten sing salat Jumat yo umpama oleh salat Jumat kudu betul-betul ya kuwi lho. Ya wis ora cara-cara dolah rane wong doyan ngoten niku ora apa-apa nderek. Tapi nek cek ayu niku nek cara kula umur 55 iki cek ayu to ora ya? Opo tasik lho. Iku ya wis lah anggap tasik wae. Sing muni 55 tasik kuwi sing muni wong umur 25. Lah nek bocah sak iwan ngene iki takoki 55 cek menarik nggih boten. Bocah sak mene. Sing muni cek menarik berarti umure 25. Roh wong umur 55 cek menarik. Pokok sing bangsa ijek menarik sapa wae aja oleh salat Jumat. Sing wedok lho maksudnya. Sapa wong ninggalno salat Jumat 3 kali berturut-turut atine dicap karo Allah ditutup, maksudnya mboten nampa nasihat, mboten nampa pitutur, mboten nampa hidayah. Wa Tabrani lan ngetokaken hadis sapa Imam Tabrani an Usamah saking Usamah bin Zaid. Tapi nek Idul Fitri Idul Adha saliyane salat Jumat ngoten niku nggih wong ayu-ayu do melok salat Jumat. Lah iku sing wangel dilarang. Wis kadung tuku ruko anyar ngoten. Nggih. Nggih. Mulane sing ayu-ayu niku yo salat Idul Fitri Idul Adha mestine yo kudu teng dalem, mestine. Kula muni mestine. Apa diumumno ya karo remaja masjid, tolong yang cantik salat di rumah saja. Idul Fitri lho, Idul Fitri karo Idul apa? Adha. Man utawi sapane wong iku tarokan ninggal sapa man salasa jumu'atin ing 3 pira-pira Jumatan. Min ghairi udhrin saking tanpa udzur. Kutiba mengko dicatet sapa man, dicatet minal munafiqina saking pira-pira golongane wong munafik. Wonten hadis pintu sinten tiyang ingkang ninggalno salat Jumat 3 kali tanpa uzur, maka orang itu tercatat golongan orang-orang munafik. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Wa hakalan nyeritakan sapa Ad-Dainuri, Imam Dainuri
Anil Auza'i saking Imam Auza'i. Kala dawuh sapa Imam Auza'i, kana iku indana ana sandenge kita. Kana ana iku indana sandenge kita. Imam Dainur ini asline jenenge Abdurrahman. Jenenge sinten? Abdurrahman. Kana ono iku indana ing dalam sandingi kita sapa sayyadun tukang beburu, pemburu. Wa kana lan ono sapa sayyad iku yakhruju metu sapa sayyad fil jum'ati ing dalem dina Jumat. La yamna ora nyegahu ing sayyad apa makanul jum'ati panggonane Jumat. Minal khuruji saking metu. Fakusifa mongko den amblesaken sapa bihi sayyad wa bi boghalatihi lan kelawan bighole sayyad fil ardi ing dalem bumi. Fa kharaja mongko metu sapa anasu menungso wa qad zahabat lan temen-temen ilang apa bigholatuhu bighole sayyad fil ardi ing dalem bumi. Falam yabqa mongko ora tetep minha saking ardu apa illa adnaha apa illa udhunuha. Falam yabqa mongko ora tetep minha saking bighol apa illa udhunuha kejaba kupenge bighol wadan apa dzanabuha lan buntute bighol wadzanabuha lan buntute bighol. Niki wonten setunggaling cerita ingkang dipun critakaken kalih Imam Auza'i. Imam Auza'i niki cerita, kula niku riyen di antara kita niki wonten tiyang ingkang seneng buru. Suatu saat piyambake niku metu nggawa bighole. Dilingne tiyang wong Jumat kok iso beburu. Jumat kok nggawa bighol tambah ape beburu. Hari Jumat itu tidak mencegah dia untuk berburu, tetap berburu. Wayah dina Jumat pun mboten saged dielingke. Akhire teng-tengah bumi nek berburu niku mestine teng-tengah alas. Niku jebole piyambake niku terperosok di dalam bumi. Tiange niku ambles sak bighol-bighole. Tiang niku krungu duka pripun badhe salat Jumat tiang niku gemruduk sami teng-tengah alas. Memastikan dadak bighole niki pun diambleske bumi. Sing tersisa niku namung kupenge karo buntute. Artine sebagai bentuk murkane Allah, gampang-gampangane umpama Gusti Allah kersa wong-wong sing ninggalno salat Jumat niku langsung diamblesno neng bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hakalan nyaritakaken sapa Ibnu Abi Syaibah an Mujahid. Ana kauman setuhune kaum iku kharaju metu sapa kaum fi safarin ing dalem perjalanan khina hadara. Ing dalem nalikane teka apa al Jum'atu Jumat. Fatara mamangka mulat-mulat alaihi ing atase kaum. Apa sing mulat-mulat? Apa khabauhum omah muntone kaum. Apane naron gedine. Min ghairi narin saking tanpa geding. Ya rauna kang ningali sapa kaum ha ing nar. Kala dawuh sapa Al-Yafi'u balagha tumekona ing kita apa annal mauta setuhune pira-pira wong kang mati iku layu adzabuna ora diseksa sapa al mauta lailatal jum'ati ing dalem mengine malam Jumat tasyrifan krana mulyakaken lihadzal waqti maring ikilah wektu. Dipun ceritakan saking Ibnu Abi Syaibah. Biyen niku ana kaum niki senengane dadak lunga ketika hari Jumat telah datang. Lah iya, wong wayah dina Jumat kok lunga. Dielingke mboten saged. Akhire omah cara omah munta niku cara sakniki napa? Rumah yang besar niku jenenge istana. Nek dik biyen nek ngarani omah napa? Omah munta. Nek sakniki omah tambah gedhe tambah kesel. Akhirnya padha nggawe rumah minimalis. Tapi teng mriki rumah minimalis ra payu wong panenane gabah. Omah cilik gabahe didelek ning endi? Nggih. Duwe sapi, duwe wedhus, duwe panenan.
Lah nek teng kutha-kutha niku main cilik-cilik minimalis 2 kamar cukup. 6 kali 6 cukup minimalis. Orang yang pitik, orang yang wedhus, ora duwe panenan. Nggih. Lah niki omah agenge niku kobong padahal ora ono geni. Nek cara sakniki gampang lho, ora ono geni kok kobongan konslet listrik ngoten. Nek jaman biyen nggih mboten enten konsleting listrik, tapi moro-moro kobongan, mulat-mulat kobongan. Mulane terus Imam Syafi'i meyakini sampai kepada kita. Makanya niki terus ditafsiri kali diterangke kali sinten Syekh Ihsan Jambes niki tidak ada dalil tentang sesuatu yang diyakini oleh Imam Syafi'i kalau wau. Inggih punika keyakinan nek wong ahli kubur, wong sing Islam ahli kubur malam Jumat niku mboten disiksa kalih Allah. Mulane terus ning pujian apa sampai saiki dadi khilaf di antara para ulama. Saben malam Jumat ahli kubur kuwi tenang to ora. Nek pendapat Imam Syafi'i yo mirip. Soale napa ahli kubur malam Jumat ora disiksa. Ya mbake nyuwun kali Gusti Allah pengin teng pundi nggih dituruti. Tapi tidak ada dalil, tidak ada dalil. Cara pendapat Syekh Ihsan Jambes niku mboten enten dalil. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ora disiksa malam Jumat niku wa yahtamilu ikhtisasu dzalika bi usatil muslimin dunal kufar. Iku kanggo wong-wong sing Islam sing nalikane teng alam donya niku nate nglakoni maksiat. Bendina Senin, Selasa, Rebo, Kamis disiksa, malam Jumat leren. Setu disiksa neh. Terus apa? Ahad, Senin, Selasa, Rebo, siksa, Kamis, malam Jumat leren. Arep-arepe malam Jumat teh. Niki sapa? Usatil muslimin. Wong maksiate wong-wong Islam. Nek wong kafir pun ora eneng leren, masuk Jumat lah leren. Apa? Masuk Jumat lah tetep full disiksa. Niku kanggone sapa? Wong kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Niki diterangke kuwatah. Alah nek kula jenengan aja mbayangno ning alam kubur disiksa lah wis berat-berat. Ning alam kubur sok ben padha ngrasakno kenikmatan Allahumma amin wis berat-berat tenan, berat. Tapi iki pendapatnya simpen Imam Al-Syafi'i. Cuma teng mriki tidak ada hadis atau tidak ada dalil yang menyatakan bahwa malam Jumat itu dihilangkan siksanya. Tapi nek Gusti Allah kersa ya saged nyiksa, saged mboten. Mulane kok ana saben malam Jumat ahli kubur dolan ning omah niku ya wong-wong kasep sing ngerti, wong-wong sing duweni sifat kasep, wong-wong sing duweni mata batin, mata hati sing karo Gusti Allah diparing pirsa, oh iya wong alam kubur do teko ning omah. Tapi kok cek angen-angen warisan wae kan jagalku ning kono. Kok yo getun ngekek warisan anak putune ngono iki lho kok getun. Piye-piye lagune piye to? Aku kadang yo kok rada kudu guyu aku. Wong mati kok cek angen-angen apa? Warisan. Saben malam Jumat ahli kubur terus piye? Lah iya. Njaluk kiriman Quran ora ketang sak kalimat. Terus piye? Banjur Bali mbrebes mili. Nek ora dikirimi banjur Bali mbrebes mili. Terus sing ditangisi kan ora perkara siksane dhek. Sing ditangisi kan perkara warisan. Piye terusane piye? Piye terusane? Duh, piye? Ya wis lah. Nek kita wis ora ngono lah. Wis kita pokok sampean innal abrara lafi aliyyin Allahumma amin. Wis pokok langsung. Imam Ghazali niku cerita teng kitab Ihya. Ana wong wadon. Nalikane Rejeb
Recep ngeten iki piyambake nganggo klambi-klambi sing amoh-amoh, nganggo klambi sing mboten mewah. Dadi nganggo klambi sing sederhana. Terus piyambake niku istiqomah setiap ba'da salat maos kulhu. Maksudnya al-ikhlas ora kulhu ora, maksudnya al-ikhlas kulhu Allahu ahad Allahus somad. Setiap ba'da salat, setiap selama Rajab niku ngatah-ngatahaken maos surat al-ikhlas. Nek teng Ihya niku ba'da salat ping 12, ba'da salat ping 12. Nek teng keterangan Lintu niku sampai 12.000. Wah niki berat. Ki njaluk sing 12 apa sing 12.000? Wis 12 wae, 12. Mung kasekno le ae. Ngene Gusti Allah ridho ora ndelok akeh sithike. Ngoten niku saurunge mati pesen. Nak, so nek aku mati, tulung aku nggoni mori sing wis amoh. Yo ora kaya Abu Nawas ben malaikat Israil, malaikat Mungkar Nakir blidru aku wis amoh kok jek takoki ora kuwi lho ya. Iki tenanan cerita tenanan. Soalnya ning cerita Abu Nawas jare piye? Sok men aku mati mori ku kudu sing wis amoh. Lah kenging napa? Sok nek wayah Mungkar Nakir teko ben lho kok wis amoh. Ben ora ditakoki wi Abu Nawas. Mboten iki aku kek ana mori sing wis amoh. Buareng anak-anak isin. Aku ki wong sugih. Ibu ki wong sugih. Anak-anake sugih. Mosok kok kapundhut dipanggoni mori sing amoh. Akhirnya bakda dikubur dikei mori sing anyar-anyar. Wasiat ibunya itu tidak dengarkan. Akhirnya setelah dimakamkan anak ini nyipi terus ibu muring-muring nyipi terus ibu muring-muring sampailah disampaikan kepada ulama setempat ya wis duduk kuburan diduduk bareng diduduk ternyata makom niku sing tasih enggal kala wau tidak ada mayatnya sama sekali dan tidak tersisa, tidak ada orang. Terus akhirnya anak-anak itu kandani apa aku pada anak-anak ini angsal impen nek aku Gusti Allah orang ngarah nyiak-nyiakno kawulaku sing mulyakno ulan Recep kanthi mau surat Al-Ikhlas. Nah niki termasuk amalan ing dalam bulan Recep niku sing kana subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wal akbar terus ngadah-ngadahkan surat Al-Ikhlas berdasarkan ceritane Imam Ghazali kalau wau. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi nek eneng wong mukmin sing nglakoni maksiat malam Jumat siksane diilangi dening Allah. Allahumma amin. Masya krana mulyakno dina Jumat. Wahakalan nyeritakan sapa Al-Auza'i Imam Auza'i an Maisarah bin Jalis saking Maisarah bin Jalis. Inna husnuni Maisarah iku marra liwatan sapa Maisarah bimaqabiri babi Tauma kelawan pira-pira kuburane lawange Tauma. Waqaitun hale utahe wong kang nuntun iku yakudu nuntun sapa qaid ing Maisarah. Wa kana lan ana sapa Maisarah iku makfufan kang wuta mripate. Faqala mongko ngucap sapa Maisarah assalamu alaikum ahlal kubur. Wa antum utawi sira kabeh lan maring kita iku salafun kang disiki. Wa nahnu utawi kita lakum maring sira kabeh kutabaun kang bakal nyusun. Wa rahimalan mugi-mugi maring rahmatna ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh. Wa ghafara lan muga-muga ngapura sapa Allah lan maring kita walakum lan maring sira kabeh. Wa raddalan balekaken sapa Allah ar-ruha ing ruh fi rajulin ing dalem salah siji wong lanang minhum saking ahli kubur. Fa ajaba mongko jawab sapa rajul hu ing Maisarah. Faqala mongko ngucap sapa rajul tuba bejo kemayangan laku mangsira kabeh ya ahlad dunya hina tahujjuna ing dalem nalikane haji sapa sira kabeh fi syahri ing dalem saulan arba'a marratin kelawan papat pira-pira ambalan. Kala ngucap sapa Maisarah wa ila aina lan maring endi yarham muga-muga melasi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah.
Kala ngucap sapa rajul ilal jum'ati maring Jumat. Afama ta'lamuna apa ta ora weruh sapa sira kabeh yen ana sedune Jumat iku hajjatun haji mabruratun kang mabrur kang den bagusi mutaqabbalatun kang den trima. Menceritakan seperti ini niku sing paling penak dengan ilhamnya ngoten mawon. Dadi Imam Auza'i cerita, iki nek ngrebut maknane pelek kaya kurofat. Tak maknane plek dhisik ya, tak maknane plek dhisik kaya kurofat. Maisarah bin Jahlis niki mlaku-mlaku bareng ngono mlebu ning Makbarah lawange Makbaratu Taumah. Maisarah niki tiyang ingkang wuta dituntun. Terus akhirnya mlebet makom niku Maisarah bin Jahlis niki ngucapke assalamualaikum ahlal kubur. Antum lana salaf banah lakum tabaun wa rahimanallahu wa iyyakum wa ghafarana lana wa lakum. Hei assalamualaikum hei ahli kubur, sampan niku wis ndhisiki kita bakal nusul sampeyan. Muga-muga Allah maringi rahmat kita lan sira kabeh ahli kubur, lan mugi-mugi Gusti Allah nyepura dosa kita lan dosa sira kabeh ahli kubur. Lah ngoten niku mara-mara Gusti Allah mbalikke salah setunggaling ahli kubur niku enten roe ingkang dibalikke saged jawab. Jawabnya ngene, tubalakum ya ahli dunya, bejo kemayangan ahli dunya. Nalikane sira kabeh iso kaji nglakoni haji saulan ping 4. Wah akhire Maisarah nggih tangklet, lah haji ning ndi kok saulan ping 4. Muga-muga nek sampean gelem jawab diwelasi Allah. Akhire ahli kubur jawab, "Lah kuwi salat Jumat." Apa kowe ora ngerti nek salat Jumat iku dadi haji sing mabrur, sing mutaqabbalah, sing diterima dening Allah. Niki sesuai hadis Kanjeng Nabi. Tapi nek diceritakno plek kan kaya kurofat. Ana wong saka tangi saka kubur jawab. Nek sing paling penak niku diterangne umpama kita cerita ngoten niku ana wong jenenge Maisarah bin Jahlis wonge wuta dituntun kepengin ziarah ning Makbarah Babituma. Lah ngoten niku dadak piyambake badhe ndongakno ahli kubur kabeh dadak dhek oleh ilham kaya-kaya dhek dikandhani wong sing ahli kubur kaya-kaya nyata nek bejo kemayangan kanggone wong sing ning alam donya iso nglakoni haji ping 4 saulan. Mulane paling penak niku jenengan konconan karo menungso sing urip tasik ruwet napa empun penak kira-kira. Konconan karo wong urip-urip ngeten iki lho tambah ruwet atau tambah penak. Lah nek kira-kira tambah ruwet aja konconan wong urip. Badhe diutangi dhuwit disambati reno. Tapi nek sampean konconan wong mati damai sampean. Kita konconan wong mati paling kaya Maisarah bin Jahlis. Bejo aku. Gara-gara ra duwe iso haji saulan ping 4. Lho ana haji saulan ping 4 enten. Lah apa? Salat Jumate wong fakir iku dadi haji. Mulane bejo-bejone wong sing fakir saulan iso haji ping pira? Ping 4. Lah setahun haji ping pinten jenengan? Ping 48 zaman. Lah wong sugih-sugih sak umur-umur hajimu ping pisan. Mulane penak melarat atau penak sugih? Iya, nek dijak melarat angel tapi ganjarane seneng. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun iki pun bahas fikih malih. Tambihani utawi iki ngene sampean tambihani apa tambihatun? Tambihatun nggih kangge tak. Tambihatun nek ngen kula nun. Utawi ai hadhihi tambihatun utawi iki kono pira-pira peringatan. Lho. Ngene sampean ahaduhuma ahaduhuma kok tambihatun piye sampean? Wong ahaduhuma kok tambihatun. Nek ahaduhuma ya tambihani to ya wis anut sampean repot kabeh aku. Lah nek ahaduhuma ya tambihani wong balike huma kok iso. Nggih enten sing tambihani.
Sing riku tambihatun. Niku sing kitab Jamruk nggih. Cetakan Maroto nggih paling. Nggih, cetakan Maroto. Nek ahaduma mestine ya tambihani. Bismillahirrahmanirrahim. Nek teng mriki teng sarae sedaya tambihane. Niki tambihane ahaduhuma. Pun wis melok tambihane wae jenengan. Ngoten niku ditulisi la'alas shawab tambihane. Ahaduma utawi nomor sijine tambihane. Iku anna ada sholatil jum'ati. Setuhune nekani salat Jumat. Ma'al jamaati sertane jamaah ala ghairi dzawil a'dzari ing atase liyane pira-pira wong kang duweni uzur iku fardu ain ijma'an kelawan sepakate para ulama. Faman mongko utawi sapane wong iku istahalla ngalalaken sapa man tarkaha ing ninggal Jumat wa huwa utaiman iku mukhalitul muslimina wa huwa utaiman iku mukhalitun kang nyampuri lil muslimina maring pira-pira wong Islam kafar mongko kufur sapa man wa min samalan saking mengkono-mengkono kafar lauqa lamun to ngucap sapa insanun menungso ucapane usolli zuhron ing usolli zuhron la jum'ata dudu Jumat kutila mongko diperangi sapa man alal asohi ing atase pendapat kang asoh. Ada dua peringatan. Tak balik nih, ada dua peringatan. Nek tambihatun ada banyak peringatan, tapi makanya ini hanya ada dua. Sing pertama, ngelampai sholat Jumat kanggone wong lanang sing wis balik, sing akale sempurna, pokok sing mukalaf. Kanthi sholat jamaah tanpa adanya uzur, itu hukumnya fardu ain. Secara mutlak para ulama sepakat kabeh nek nglakoni salat Jumat hukumnya apa? Fardu ain. Fardu ain niku pripun? Ya wajib. Maksudnya umpama nglakoni oleh apa? Ganjaran. Nek ditinggalno oleh dosa niku jenenge apa? Fardu ain. Fardu ain. Barang siapa yang memperbolehkan meninggalkannya tanpa adanya uzur, maka dan dia hidup mukhalid bersama orang-orang Islam, maka orang itu dihukumi kufur. Bahkan umpama ana wong muni ngene, wis salat apa? Salat zuhur. Jumat iku ora ana perintah salat Jumat. Padahal pun jelas ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai. Ila dzikrillah maksudnya nggih salat niku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang dihukumi kufur dan wajib ditentang diperangi yaiku wong sing ora ndarani salat Jumat iku wajib. Terus DE iku duwe keyakinan Jumatan iku gak onone salat. Makane pentingnya ngaji usul ngeten iki. Enten tiyang badha salat Jumat zuhur neh. Iadah zuhur neh. Alasane salat iku diperintahno Allah ning dhuwur langit. Sedangkan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi tasik teng Mekah. Surat ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati niku disebut madaniyah. Temurune ing dalem kota Madinah. Ora mungkin salat zuhur sing diperintah ning dhuwur langit langsung iso dikalahke nganggo salat sing diperintah ning alam donya. Mulane bar salat Jumat kudu salat zuhur. Ngono teh. Lah apa bedane karo iki? Lah kowe kok zuhur? Gak ono salat Jumat iku. Sing ono salat zuhur. Pendapat itu harus ditentang. Dalam usul fikih, ketika ada dua perintah di waktu yang sama, maka perintah yang kedua ini menggugurkan perintah yang pertama. Contoh, pokok nek jam 12:30 sampai 12:30
Kowe ngalor. Ngalor. Berarti dina Senin iku dhek setengah 11 sampai setengah 7 ngalor. Dina Selasa ngalor, dina Jumat ngalor, dina Sabtu ngalor, dina Ahad ngalor. Terus aku perintah, nek dina Jumat ngidul wan. Berarti tetap ngalor apa ngidul? Karena tidak mungkin dua perintah dalam satu waktu dilakukan bersamaan. Makanya ketika ada perintah wajibnya sholat Jumat, otomatis menggugurkan sholat zuhur. Mulane sholat Jumat 2 rakaat, khutbah 2 kali khutbah sebagai pengganti 2 rakaat sholat zuhur. Berarti jenengan i'adah napa mboten ngeten iki? Bar Jumatan sampean yo zuhur. Oh, wis terah ora rada arasa-rasen terus ngaji ngene wah cocok iki. Berarti Jumatan ya Jumatan wae. Bar Jumatan wis ora usah zuhur. Gak sah baleni apa salat zuhur maneh. Iki peringatan yang pertama. Wa tanihima lho, ngene sampean yo tanihima. Tanihima nggih. Lah kok tambihatun. Oh, utawi kang kaping pindhone tambihani ngoten. Iku ana hustune kelakuan iku yahrumu haram. Alaman ing atase wong talzamu kang wajib hu ing man apa al Jum'atu Jumat. Kamkimin kaya wong kang mukim. Lam yatawakkon kang ora mustautin, ora manggon. Sapa mukim. Haram apa insya'u safarin, nyukulaken perjalanan ba'da fajriha ing dalem sakwise fajare Jumat walau li taati senajan to krana taat. Peringatan sing kedua, haram bagi orang yang diwajibkan untuknya sholat Jumat. Haram kanggone wong sing wajib nglakoni sholat Jumat. Sing wajib nglakoni sholat Jumat ora wong loro. Sakliyane Islam kalah dik meng siji mukim. Mukim niku wong sing manggon ning siji tempat ngluwi 2 dina. Najan ora mustautin, apa tak terang mustautin dhisik. Mustautin niku manggon saklawase, nek mukim kuwi manggon tapi kadang ora saklawase. Contoh Bapak Ibu jenengan teng mriki teng Balongan niki mustautin apa mukim? Mustautin. Sing wajib netepi salat Jumat, mendirikan salat Jumat iku mustautin. Kata jenengan yang Balongan mustautin berarti wajib mendirikan sholat Jumat dan wajib melakukan sholat Jumat. Terus ana wong mukim tapi gak mustautin. Kaya kula Bojonegoro. Terus teng Ponorogo dadak ngluwi 2 dina. Kula pun 3 dinten teng Ponorogo, berarti kula niki napa? Mukim, tapi mboten mustautin. Wong mukim wajib sholat Jumat, wajib, tapi tidak wajib mendirikan sholat Jumat. Contoh sing paling gampang, bocah pondok, lare pondok Mayangkawis niku enten 475. Gampangane detail 100 cah wedok. Berarti karek 375. Niku ana bocah Bangka Belitung, Batam, Papua, Bali, Sumatera, Kalimantan misalnya. Plek Ponorogo, Madiun. Wis. Berarti bocah sak monten katahe niku mukim tapi mboten mustautin. Lah ngoten niku berarti pondok kula mboten angsal mendirikan sholat Jumat. Seandainya mendirikan sholat Jumat sendiri, maka hukumnya tidak sah menurut mazhab Syafi'i. Karena status santri tidak mustautin tapi napa? Mukim. Tapi wajib sholat Jumat. Lah nek sholat Jumat teng pundi? Ya ning gone wong sing sholat Jumate sah mendirikan, yaiku ning gone wong kampung. Pun. Haram napa kanggone wong mukim karo mustautin sing wajib nglakoni sholat Jumat? Haram melakukan perjalanan
setelah keluarnya fajar, sekiranya tidak mampu untuk melakukan sholat Jumat walaupun perjalanan niku kanggo taat. Contoh takziah. Misal takziah, jenengan gadah derek griyane Batang. Terus jenengan krungu kabar dalu jam 11 dalu. Dereke jenengan ninggal, ya wis aku tak takziah sesuk-esuk dadak malam Jumat. Sampean setelah subuh baru melakukan perjalanan. Padahal duwe zon, iki aku nek perjalanan dina Jumat bar subuh ora iso nglakoni salat Jumat, haram. Contoh sing paling gampang numpak kereta utawa numpak kapal terbang, melakukan perjalanan setelah sholat subuh, dadak kira-kira tiket pesawat jam 11:30 wis napa terbang. Lah perjalanan sak jam setengah, kira-kira salat Jumat sakit napa mboten? Nek mboten saged salat Jumat, maka perjalanan kita itu hukumnya haram walaupun untuk taat, misalnya kanggo takziah, nyauri utang, napa maneh sing taat niku? Silaturahim. Lah terus pripun carane? Keluarlah dari masafatul qaryah, tapel wates desa, bok loloni saurunge fajar. Misal kula ajeng teng Papua, kula ajeng teng Nabire niku Papua pelosok 3 hari teng Nabire. Ngoten niku tiket kula dina Jumat. Tiket kula dina Jumat. Berarti saya harus keluar dari rumah sebelum fajar. Surabaya Mayangkawis 3 jam. Nek tiket jam 11 berarti 10:08. Lah berangkatnya aja jam 8. Soalnya check in sak piturute 2 jam. Sak jam setengah. Berarti kudu jam 6:30 ngepris. Nek 6:30 aku haram. Perkara perjalanan setelah fajar dan tidak bisa melakukan sholat Jumat. Metune qoblal fajri, metune saurunge subuh jam 3 ndang metu, ndang ning bandara, ning masjid to ning kono. Sing penting perjalanan kita tidak dihukumi haram. Saged dipahami nggih? Soalnya nek metune saurunge fajar ora wajib nglakoni sholat Jumat. Tapi nek setelah fajar wajib nglakoni sholat Jumat. Ngene iki nek sampean yo ora patek ngaji ngene ora apa-apa ora tau lunga-lunga ae. Umpama lunga-lunga nang rombongan elep. Minggir Jumatan sik ngaten. Lah sing repot niki perjalanan sing numpak kereta api karo pesawat niki sing kudu diantisipasi tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan nggih pun nate perjalanan numpak kereta wayahe salat dadak gak salat-salat nate. Wah, ora tau roh numpak sepur berarti iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Bismillah berarti peringatane tambihane wulung loro. Wong saiki wis akhrajana. Wa akhrajalan ngetokaken hadis sapa Ahmad wa Ibnu Hibban an Ibnu Abbas. Dawuhipun Kanjeng Nabi iktasilu adusana sapa sira kabeh yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Wagsilu lan adusana sapa sira kabeh nek iktasilu amri ana adus nek igsilu adusana. Ngedusana ruusakum ing pira-pira sira-sira kabeh. Sirah-sira kabeh wa illam takunu senajan ta ora ana sapa sira kabeh iku junuban junub. Wa masulan kepono sapa sira kabeh minatibi saking wangen-wangen. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh iktasilu yaumal jum'ati wagsilu ru'usakum. Buatlah, usahakanlah mandi kalian. Mandi pada hari Jumat. Niki nek teng keterangan syarah ini bagaimana mengusahakan mandi di hari Jumat? 1, istrinya yang mengusahakan mandi.
Maksudnya mbuh piye carane sing wedok pokok bojo lanang kudu adus dina Jumat. Lah carane adus kudu digawe apa? Iya, wah apal sampean. Wes. Cek ditambahi karo Kanjeng Nabi wa siluru usakum. Ora adus biasa, ya sak sirah-sirahe. Berarti adus napa? Walaupun tidak junub. Walaupun tidak junub. Artinya usahakan junub. Dene ora junub ya tetep adus Jumat kok junub ora junub kok adus junub iki piye? Usahakan junub, nek ora junub adus Jumat kok junub nek wong ora junub kok adus junub iki sing dijunubi apane? Bismillahirrahmanirrahim. Wa masu minati. Kemudian basuhlah dengan menggunakan minyak wangi. Mulane sunahe kula jenengan salat Jumat niku sunahe kudu nganggo minyak wangi. Nek rokok niku termasuk wangi napa mboten nggih? Berarti sampean Jumatan rokokan niku hukume sunah ngoten. Wah aneh-aneh. Mulane sing paling cocok ya dihukumi makruh apa haram niku paling cocok. Rokok niku paling ora makruh utawa haram. Saumpama dihukumi terkaya bukhur. Ngerti bukhur jenengan? Bukhur niku hukume sunah. Kula niku beda, ndres Quran ngriki enten bukhure. Kalih mboten niku beda, rasane ya beda, nyaman. Memang sering mambu minyak wangi niku manjangno umur. Lane nek Jumat ora cok Jumat tok. Ketika malam hari, ketika sendiri, ketika apapun, hiruplah minyak wangi. Iku manjang umur. Jadi nek kepengin sehat niku, kula terus dawuh yai saurunge subuh adus, terus sering menghirup bau wangi. Sedep niku fresh pikiran niku, fresh gampang sehat. Lah mampu base niku cepet mati sama. Mau bahasin, tapi aku gak ngenyek sing adol gereh-gereh ngoten ora lho ya, maksudnya memang bau harum itu menyebabkan pikiran fresh. Sing nomor 3 aku rawani praktek rapi perawan ngoten niku sak sing tuwa-tuwa ngoten rapi perawan awet nom. Tapi aku rawani praktek. Sampeyan wani monggo. Oh iya. Kok yang cepet mati. Kula gadah kanca tapi gak rapi perawan deh. Bojone meninggal, anak wis tua-tua, wis gede-gede, suwehat. Bareng rabi, telungan stroke terus mati. Ngeden-ngedeni kancane. Aja rabi, sampeyan aja rabi. Ya piye wong jere Kanjeng Nabi sak mulya-mulyane wong mati dalam keadaan duwe bojo kok kowe menging. Wong Kanjeng Nabi merintah kok kowe menging. Dadi stroke terus mati. Apa dilarakno ya ngono ki ya. Pun kula lajengaken. Nganggo napa Dewa? Minyak wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ibnu Abi Syaibah an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Manutawi sapane wong iku ihtasala. Lamun to adus sapa man yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Kufirat mongko den lebur anhu saking man. Apa dzunubuhu pira-pira dosane man. Wa khotoyahu lan pira-pira kesalahane man. Fa idza akhadha mongko ing dalem naikane tumandang sapa man fil masyi ing dalem lumahku. Kutiba mongko dicatet lahu kedue man bikuli khotwatin kelawan saben-saben jangkaan. Apa isyuruna 20 apane hasanatan kebagusane masyaallah. Dawuhipun Kanjeng Nabi sinten tiyang ingkang siram adus dina Jumat, maksudnya arep nglakoni salat Jumat. Dosa-dosane disepuro, kesalahan-kesalahane disepuro. Ketika tiang punika melangkahkan kaki menuju sholat Jumat, piyambake sikile dilangkahne untuk menuju sholat Jumat, maka setiap langkah ditulis oleh Allah 20 kebaikan. Masya Allah. Allahumma mulane cara awake klebu neraka kok saru lho. Dalan swarga pun ketok welo-welo to nggih. Kuncine swarga jenengan pun ngertos napa? Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine wis duwe.
Carane buka wis iso. Isen-isene wis eneng. Dosa-dosa di sepuro. Adus dina Jumat melangkahkan kaki setiap satu langkah 20 kebaikan. Lah nek jenengan griyane aduh saka mejite. Jenengan pirang langkah kira-kira? Ya pirang uweran ngono wae. Oh ya langkah kaki wae, saiki numpak motor ya pirang ginjeran ngono wae. Wah iku umpama diitung malah dosane sampean sak pira-pira wong Islam tetep entek. Urung salat 5 waktu antara salat siji karo liyane wis disepuro. Dadi akeh penghancur dosa kita. Cuma ya kuwi. Dosa sing ora disepuro niku dosa zalim. Sirik karo zalim. Zalim niku ngrampas hake wong liya. Niku sing berat sing niku. Masne awake umpama ibadah wis ora usah open-open hake wong liya, aman. Aman kira-kira. Nggih urusan hake wong liya niku medeni. Merampas kehormatan, merampas uang. Maksudnya zalim niku kehormatan, bondo harga diri. Wanita yo apa hubungane kok wanita kene. Masa ana kehormatane wanita? Ora wis sing apik-apik wae. Pun masyaallah. Dosa kok gampang ngene disepuro rahmate Gusti Allah. Allahumma amin. Mulane umpama awake mlebu neraka kaya saru tenan. Dosa kaya ngene disepuro kabeh kok cek mlebu neraka. Kuncine wis dituduhno swarga. Sampeyan kuncine neraka lak gak roh lah. Ngono kok cek lebone. Ya Allah menungso. Muga-muga mlebu swarga kabeh. Dosa disepuro. Mumpung recep.